Ini mau naik mobil dulu ya. Pilot Pazio mau naik mobil dulu. Elek. Ini peserta Mobil suwi. mau naik mobil dulu untuk Ayo kok. Loh, mulai mana? hari itu waktu. Tak kurang tetek lagi. Siapa itu tak ada nukor. Oke guys, kali ini kita akan berangkat seperti biasa. Kurung. Habis benerin sanyo. Let's go. Biasanya start teko Losari ya. Nah, ini anu. Itu last menit. Jalur yang berbeda. Saiki start teko Kencana Wungu. Ini kono gak kacek. Yo, kacek ya. Kacek berang gede. Kacek pinggir embung sampai pinggir sawah. Asale iku yang kerok iku iki yo. Lah, Iki. Saya bejat. aduh wis mulai sat iki ya kan maneh iki. Nah, Asem. Kak musim hujan. Ada. Ini kesepian mesti ndangak iki lapo anu. Yo perawan nek. Oco ae. Iku sing Ora ada rong dino kok ngoco. iku sampe jenenge wong ngarep iku. Ada. Hah? Ada. Iku sing anu apa? Jenenge Namanya paping kowe. ora. Iku sing ngawekno aku kok. Sing ndi? Wong ngarep yo. Mosok. Heeh. Mosok iku. Iki sing Pak jenenge Pak Mudin. Ganti Masa mu iku? Pak Mudin. Mosok iku modele. Ya. Oh. Gak ada lho iku. Ora. Oh, duduk sih, duduk. Mudin Losari. Modele iku saiki iku. Cedok mamu sih. Heh? Cedok mamu sih Mudin. Lah, berarti gak ada iku. Duduk sih. Ora duduk nyedok omahku. Cedek ya sak rawa iku arti iku ya Losari rawa kok. Lho menggo kanan kan wonge. Terus rawa kidul kene omahe. Lah ya arek wong rawa sih iku. Ayo kidul sing tapi sing kowe kene. Mburi pasar. Oh. Karo berarti. Iku sing ngrambekno aku. Namanya kawa. Kau, kau ah. Lah wong metu teko kene lho wis 3 menit. Piro? 3 menit. Antar. Aku selesai. Lah yo. Masuk ya. Lagi dasar. Agak dasar. Selesai. Ini sih konsepnya. Yo, konsepnya musim hujan. Wong-wong itu nyebar brosur karnaval Rejo Agung. Lagi. Nih, Diumumno. ya dia masa nyewa dancernya bareng. Kapan? Ya Desember ya. Desember aja tuh wei. Desember lah. Itu kok lah kok. Ndi? Ngarep. Kapo? Dadak ngecek udan. Dada lah. Iya. Nah, mau rekam aja nih. Pakai budal sudah. Masuk ya? Tapi roy budal jam 10. Nah, budal nanti. Hah?
budal nanti kerja ya? Budal kerja ya? Kerja kok jam 10. Mas. Kerja jam 10. Cendet itu berarti ngerti bayarannya ada piro. Sudah saya ngatur ya? Iya no. Adewe sih gak ngerti bayarannya cendet piro karo. Pak cendet sing ngatur dhewe ya. Sing ngatur bayarannya Mas Ali cendet. Iya no. Kendua piye det. Udah no det. Kayak semangan iki yo. Lah enak. Kerja model ngene jadi udah no. Ya normalnya manusia sih. Normalnya manusia piye? Gak normal lagi. Loh, normal iki. Nandi ku karyawan iku njaluk undang-undangan gaji. Nanti karyawan iki budal jam 8. Lagi Jam 10. yo semi bos kuno. Lah enak. Jadi padamu bisa gak budal belas ya. Tambah merai ya. Tambah goe Pak. Sing penting ada budal. Nanti kali itu. Dan ini wong sanyune iku ya. Ya. Jadi ini wong sanyune ya. Wong kon ganti sanyo sing luwih gede maneh. Ancur. Wih, beling. Sanyo sing model luwih maneh. Ono ya sing anu. Hah? Gede. Hah? Ono sing gede 250 watt. 250 watt. Yo. Ayo. Masuk yuk. Hah? Masuk. Jarene regane iku 1.800.000. Masuk yuk, Jos. Nah, kalian kapan ganti menit ya? Saya tak jaluk Timothy Ronald. Ini ganti. Jaluk Timothy Ronald. Goblok. Lah kok ngene cuacae. Wis waduh iki nggo ngopi. Suwadu kok. Ngopi karo kerjaan sing kaya biyen ono kene. Enak. Tinggal iku gak kaya biyen. Sing mere gak kaya biyen. Biyen sampai itu wis absen ya. Ane udah jam piro? Hah? Oh iya sih. Jam itu tek ngono wis muter ya. Absen ya. Ceklok. Karyawannya Leon. Oh, urip songo. Ayo ceklok. Iku gak karo wong aku. Iya. Gak karo wong aku. Anak Leon. Karo Leon tok ya. Kalau juta sahuran. Enak. Awakmu palat setengah malah. Paling akeh gua papat Palat setengah lho. Iku jek durung tuh kerja kulimu.
Papat setengah itu pas sekil cuklek itu. Hah? Papat setengah itu pas sekil cuklek itu. Oh, enak mangan soto ya nang gone lagi. Nah, itu Mangan soto dan mangan rawon. rawon. Eh? Mari pijet itu deh. Ya. Enak itu. Mangan yang daerah wong liya. Gak kena dibaleni. Gak kena. Gak kena angel. Angel. Naik ngopi tuh, naik wancur iso ya, Teh? Iso. Tipis-tipis. Kalau ngatus yuk, gak kakean dah. Yo, gak. Tok yuk. Sang, yo mangan awan tok. Eh? Mangan awan sing ngatasi ya. Budal yang ini. Makan ayam, Awan. ya makan awan, Wes, itu ya cuma 50.000 nih sepadang. yo isuk ngopi, kang ngono sore. Wes, mlaku-mlaku. Aku nanti ya. Yo ngopi ku mang ya golek sing estetik. Kopi ini larang, Des. Bensin piro kan 50.000 50.000. Suka tahu WP. Nah iya 50.000 BP. Ada loro ya. Ya. 50.000-an sih. Ada loro 50.000-an lho 50.000. Mangan 50.000, 100.000. Yo Ngopi 50.000. ngopi ini rada Ora 150.000, ya sing nggo 50.000 masa tak. yo ngopi sak gelas tok gak mungkin nah. Eh, Gak mungkin ngopi sak gelas tok. ngopi sing 50.000-an. Ngancur luarang kok. Sing estetik ya nggone ya. Yo golek giras teh. Neng gunung kok gak ono giras. Oh iya kene. Gak ono. Warung Kalau estetik. aku bakso. Warung estetik yo. Ono iku bakso. Untung aku wis kulino helm Mas. Apa? Dadi nek meneh ngopi nggawa helm iku Gak lali. bojoku gak curiga. Dik. Melarikan diri ya. Gak sampe ro. Kepet. Karo ore-ore aku. Mulai-mulai sore. Mulai sore. Apa minggu mulai sore? Ngopi biasa lanang. Ngopi nanti Jombang ini bedaan. Sampai rapat. Karo mas kok padat. Keluyur atuh. Gak nginep aman gak pernah. Pokoknya gak nginep. Mulai-mulai maghrib, gak masalah. Nginep ya. Seneni juragane. Enggak wedok. Ganti kongkon branding Mas Ali Blas ya? Ya. Saya mau lagi nang KW wis balik. Wis balik. Ayo. Nang KW diluk tok ngono kale. Yo kate budal iku yo mendung ya. Dek ya rasa-rasen. Lho wis budal kok. Masa wis budal. Wis budal balik maneh kok. Soalnya dia sing nglokor. Nah. Mulai jam piro? Hah? Mulai jam piro? Ya biasane Setengah telu. jam 2. Jam loro. Nah, Udah bang itu mulai jam loro. masuk sih. Hebat. Itu beli rezeki ya. Ya. Juga apa-apa ya dicatat rezeki.
iki lho, pamflet iki lho. Lah, benar Mas. Nah, ngono jane. Nah, sales ah nempel ini ya. Nempel ini. Kayak nama lho, sales ah nempel ini. Lah Supernova kok gak. Ngopra rasen makan gaji buta. Sales sih makan gaji buta. Nah, 3 juta lumayan iku. akeh ya salesnya bayarannya ya. Salesnya bayarannya kok akeh. Akeh. Tapi goblok gak iso dolen. Ora iso dodolan. Gak iso. Jurusnya gue cuma nyepam. Tapi gak ngerti ya rapat peraturane sales ning Supernova iku aku ya gak ngerti ya. Padha Piye dene iku kok gak iso. sistemnya piye karo Heeh. aduh. Wis serahkan ambek wong cendet dan kawan-kawan. Ini produksi. Ya itu urusannya dhewe. Heeh. Ngurusi kok tambah keliru. Ngurus gak gak ngono. Tambah keliru, gak usah melok Mas itu bagiannya sampean. Ngono repot sih. Wis ana sing bagiannya dhewe-dhewe ya angel. Oke, tok ya menyae. Ya kok udah lupakan lho. Saya cendet iki. Tapi cendet wani ngomong ngono ta, Guys? Wani ya. Hah? Wani ya. Wani. Tas-tas iku cendet iku karaktere iku. Mulai ketok karaktere. Iki kok tambah suwi dijanjare lho lomar ae. Nang wis iku bunglon. Bulan piye? Ya bunglon deh. Rono melok rono rene Ya, melok rene. menyesuaikan deh. Menyesuaikan keadaan deh. Gak iso nek jengges ngono angel mung itu. Paling yo cek rumah so cek nom paling. Mau beli sapa, Mas? Elos. Karo ya. Wis apa iki? Sepi. Lep. Pancet kok. Krik. Udah itu kan. Ya, ono ya. Ono. Sedikit. Masa wis iki. Ayo, kayak apa? Oke guys ya, kita off dulu. Terima kasih.